Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi alamin. Wassalatu wassalamu anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa ajma'in. Asyadu an ilaha illallah. Wa asyadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma sholli ala muhammad wa ala ali muhammad amma ba'du Para bin sepuh, para sesepuh, para tamu, kakung, miwah putri, ingkang dahat kinormatan Langkung-langkung dumateng, panjangipun bopo Yainuddin, ingkang pinongko sulih saliro Saking panjangipun bopo Supriyono Dala Ibu Isngatun Ngaturaken sugeng rawuh anggenipun panjen saha pang yong sampun ngandhapaken pinanganten kekalih. Ing mriki kula pinangka talang basa saking Adimas Rajimin dalem Ibu Wagiem. Kinen matur wonten ngarsa panjenengan. Inggih menika kanthi renaning penggalih Panjengan Bapak Zainuddin kula suwun ikhlasaken. Engkang sepindah Kula ing mriki pinangka talang basa saking panjenenganipun Bapak Rajimindala Ibu Wagiem ngaturaken sugeng rawuh panggawecjeng anggenipun panjenengan sak pangembyong sampun nglarabaken pinanganten kekalih. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Rajimindala Ibu Wagiem sak kulawarga ngaturaken sugeng rawuh pindah malih. Monggo kula aturaken nyekecaken lenggah sak madu mati penggalih. Engkang salajengipun, ha mbok pilih anggenipun nampi rawuh panjenengan satangombyong sepindah malih Bapa Rajimin mawan tuwantu nyunggung samudra pangaksami. Engkang salajengipun, salam taklim saking panjenipun Bapa Supriyono dela Ibu wis ngatur lumantar panjenipun Bapa janidin, kanthi wasilah kula tampi warahmatullahi wabarakatuh. Engkang sak lajengipun, bilih panjenenganipun Bapak Supriyono dalah Ibu Misngatun lumantar panjenipun Bapak Yanudin masrahaken pinanganten kekalih kanthi wasilah. Kula tampi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Kula tampi kanthi reneng penggalih mugi ing pangajab dados keluarga ingkang sakinah Mawadah warohmah. Allahumma amin. Ingkang salajengipun panjenengan sak dipun aturi lenggah sak marti umatining penggalih. Ingkang salajengipun panjenengan dipun suwun kanthi ikhlasing manah longgarek nulal kangge jenengi ngestreni anggenipun panjenipun Bapak Raji minthalahe Bu Agiem ngupakara keng tutul pinanganten kekalih sak paripunipun ing siang menika. Ingkang salajengipun hambok bilih angenipun ngacarani rawuh panjenengan Bapa Rajimin kirang subasita kirang nuju kirang gupuh kirang lungguh kirang suguh sepindah malih panjenipun Bapa Rajimin mawantu-wantu nyunggung semudra pangarsami ingkang salajengipun mbok pilih mangke adicara ingkang sampun sampurna panjenipun badhe kundur dhateng dalem sawang ipun bapa Radimin namung nderekaken sugeng tindak dugi dalem Sowang-sawang. Mekaten anggen kula nampi rawuh panjenengan ingkang larawakan pinanganten kekalih. Kula titah sawantah kirang subasita, kirang nuju prana sepindah malih kula nyungkem samudra pangaksami. Ngatur wassalamtu wabarakatuh. Mekaten para rawuh kakung saha putri adicara pasrah ati nampi sampun sami katindakaken pramila ngangge adicara ingkang kalajengakenipun pinaringan unjuan tuyo wening dumadhang putra kekalih prak dumadhang panjenenganipun bapa dalah ibu Rajimin kula sumanggahaken